pitung sasila sengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya mas ya aja lali ngeling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen ngene rasane rindu rindu tambane pengen ketemu kok muda enake kanggo rujukan legenono aku kan nandang kasmaran balon senor wong ayu tanti-anti usatane wong kangen dangan jati sasila sengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kadadi ati rina wangi mutasa taipi ati kangenku setengah mati jeneng kula yo masya ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kudu ketemu apa muda enek kanggo rujukan legenono aku kang nandang kasmaran balong senor wong ayu tanti-anti usatane wong kangen bang antar jambi atur sugeng dumateng kang samya dateng ambreng sani badan kula wujud damang malang-malang ampun ngantos samya jingleng mangke mundhak masangarang
atur kula dumateng sang nyomresa ageng alih kagem putri sapa muda sedaya sinambi resa kawula karupine kata-kata kula niki setyari mbakepon kliwon dereng saged totolan udon negara sanyata saged mengalung sapa mung patos pangupajiwa milanipun sedaya kesaya preka ampun ngantos sami Allah preka kawula najan kula rupa nanging tasih kontonira najan rupa kula nanging tasih golongane santri sayakti sawak samian lampahi kesenian para werni milanipun sedaya kang samya desa ampun ngantos sami kala Allah mrikawula najar kula rupa Allah nanging tasih kontonira najan Allah rupa kula mateni nanging tasih golongane santri sayakti sawak sami nguri-uri kesenian kabudayan Jawi sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekesana lenggahira sedaya simami mreksa kawula kang rupine mboten tata Amane wali songo gambarke agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling Kang Maha Kuwasa Wasa kati lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kanono 5 sangat dan sholat zakat munggah haji lamun kuasa
agama Islam ingkang mulya kembara ing tanah Jawa liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling marang kamoso wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang sholat jagat poso kajing lawan kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang sholat zakat munggah haji lamun kuasa gambarke agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eliyo kang mongso dilakoni tuntunan kang ana lima sedang sholat zakat poso haji lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang sholat zakat poso haji lamun kuasa do elingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono acarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino acarane wali songo werna-werna dikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinano zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musik ditinggalno padha nderek acarane wali songo
Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak pilih kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak pilih kita untuk selama-lamanya.